Operator Tamban 19 wong ya. Sing limbas. Wah. Unyu. Gonta ganti pasangan kudu berat yen wadon lumayan pengen duwe wong lanang asal bisa kelon tapi eman anak alon sing sukiris di alam pamer kawan sing duda pernah nyoba sing jaga akeh jalukan ngaji warno dadi pengen luru kaya dapur sumur kasur bisa